Aku iku pangeran, nak ngekeki wakeh tapi warto gelia sirau dikeki sithik yo gelem. Lah nek jenengan dadi kiai, dadi ulama niru pangeran. Pangeran nak ngekeki akeh dikeki sithik. Gelem. Aku iki mau dadi kiai, wes ngekeki ilmu nek sithik arep dikeki. Akeh sarap pengen. Bismillahirrahmanirrahim. Malam ya'rif qadron ni'ami biwujdaniha arrofaha biwujudi fukdaniha. Man desabani wong ulam ya'rif, iku orang ngerti sapa man. Man desabani wong ulam ya'rif, iku orang gelem ngerti sapa man, cuek sapa man, orang ngerti qadron ni'ami ing kadare ni'am. Wong sing ora ngerti kadare nikmate Allah Ta'ala biwujdaniha kelawan anane nikmat. Uang ono nikmat bedino bersentuhan, tapi ora pati ngakoni ku arrofah, iku bakal ngenalno sapa Allah Ta'ala ing nikmat oleh ngenalno Allah biwujudi fukdaniha kelawan anane kelangan nikmat. Anane kelangan nikmat. Dadi wong ora arang ngakoni nikmate Allah sing bersentuhan tiap hari iku kadang-kadang dikenalno Allah lewat nikmat iku ilang. Sono paling gaman anak masih beli mulai turu jaluk duit tapi agak buat syukuri kira rasanya anak milang lagi kuapok bar bucu yang ngono teko ngamuk nyanyi sekali mulai ya ampun guys anggap baik masih pas nyanyi jangan wong paham guys sekali mulai hilang boleh kangelan jadi spend makhluk ngono guys spend sekeliling kita yang penting itu dan dia no syukur, dia sampai rasa syukur terus dikenal no Allah lewat dihilangkan. Jadi malam ya arif qadrani ambi wujdaniha arrofaha diwujudinu fukdaniha. Katus wong kelilipen, katus kuping, lohen kuping itu gak biasa kuping. Kuping biasa itu luar biasa nikmat. Sekali kelebon semua tuh, masya Allah kaya apa nikmati kuping tanpa kelebon. Semua, jadi serau terus. Kuping gue sebarnawai, meripat dia sebarnawai disyukuri. Sekali orang dijajal, dileboin apa semut itu sampun-sampun tenan. Akhirnya membayangkan di dunia, iya ya nikmati dua kuping, gak kelebon. Malam ya'rif qadron ni'ami bi fukdaniha, arrofaha bi wujudi fukdaniha. Latud hi sukawaridatun ni'ami anil qiyami bi hukuki syukri. Fa inna dzalika mimma yakhuttu min wujudi qadri. Latu dihi suka, ojo sampai ngagetno. Dahsyat itu maknanya barang sing ngagetno banget. Ini bahasa Indonesia itu kata sing bahasa Arab. Jadi dahsyat itu barang sing ngagetno banget. Jadi ini dahsyat. Bahasa Arab itu dahsyat, ya dahsyat, dahsyat. Latu dihi suka, ojo geman ngagetno. Ka ini siro. Apa waridah duniami. Apa kira-kira nikmat sing tumeka ning kuwe. Ojo sampai itu terkaget sampai ngukumi anil kiami sangking ora iso jumeneng dihuku kisukrika kelawan hak-hake syukure siro. Ojo pepeh syukur wajib terus kue panik koyok-koyok ora iso nyukuri nikmat mergo sangking aki nikmat. Fa inna dalika mungko sak temene mengkono-mengkono adah sah anil kiami dihuku kisukri. Maksudnya itu adu'fu anil syukri. Fa inna dalika fa inna du'fu anil syukri kue ngerasa lemah sangka syukur masa yang berkoro. Iku mimasa yang berkoro yakut tukang iso ngurangi apa ma. Yakut tukang iso ngurangi apa ma. Min wujudi kodrika sangking wujudi kadar derajat siro. Jadi nikmat akiyo kaya apa. Kue jodah jenuh panik raiso syukur. Kue yakin iso syukur. Mergo derajati wong luar biasa. Jadi misalnya kata jenang diparingi nikmat. Kuping normal. Gak kelebon semut. Meripat normal. Gak kelilipen. Wah ngeteng sing cilik-cilik wae. Faham ya, ngitung sing cilik-cilik. Kau sekali ngitung nikmat nganggo tomak, aku rano syukur. Jadi menteri, kau menjadi presiden, jadi camat, menjadi bupati, bupati, kau menjadi gubernur. Jadi presiden, kau menjadi rano parlemen, yang lawan, jadi presiden, kau menjadi rano masalah. Menjadi rano masalah, ya Dewi, anda usah urib, uang, jadi aku tampo apa, masalah. Jadi intinya ngatain, ya syukur itu gampang. Ya syukur itu gampang. Aku menungso saking dure derajat niku mbek Allah ngendikan alhamdulillah mawon mun diitung syukur sing luar napa biasa.
Iki kalau wajah ini penting sangat ya. Mergo kulo jenengan kabeh kepen syukur. Ya awak-awak wis di bojo, di anak, di kanca, di macam-macam. Jadi masalah malah penak di masalah iku dadekno gampang syukur. Ternyata niku kula warai carane dadi wali sing liwat kita. Misalnya kue urepem kepen ranti utang tapi ditekir di utang. Ngerasa kadare sanggepe ngililian amun iso lemah. Ngakoni lemah di ibadah. Kue wong soleh tapi di sahabat bek wong itu, di sahabat bek duit. Ya sebenarnya wae sahabat itu sementing ngerasa zino, sementing ngerasa lemah terus jadi ibadah. Mereka ngerasa lemah gini apa? Ibadah. Kau pengen tobat, ra kasil kasil, lu kau pengen tau ya ibadah. Enggak sahut gege semua. Kau pengen tau rabi lakoni, lu kau pengen apa? Kau ibadah. Wong nabi sing jadi nabi ngendikan faman hamak li hasanatin, falam yak malha kutibat hasanatan niat apa? Ra kesampaian kutibat. Hasanah. Soal mubalek ngomong ini atau apa itu orang jiwa kau ini ngomongannya mubalek karena orang dawe nabi kembarno orang uwes ngeramaini Islam orang oleh nonton cara nabi faman ham mabi hasanatin falam ya'mal hai kutifat hasanah wong niat apa itu rada sampeyan ditulis apa jadi mana yang berkata gus lo di niat apa di niat kurmat dengan tapi orang gak sampeyan ini apa orang awal kok aku repon paham ini. Lagi ayi sing alim tenan nggih ngoten niku. Sanggepe santri diniat apik kabeh ora kesampaian kabeh ditulis. Ape niki kan penak wae penake. Paham gitu. Terus iku gampang banget. Nikmat itu gampang. Iku jelas dawe Nabi wong niat apik ora kesampaian apik iku sik ditulis. Ape. Padahal selama ini wong Islam sak dunyo masih lagi fase lagi macam-macam yo kepengin apik. Tapi orang tuh nopo kesampaian. Anggap aja saya duit nopo. Apa? Saya ngono aku sih orang repot. Kalau baca nopo cara ini pun terus. Saya mulai kola Sahil bin Abdullah ni nopo. Saya tahu saya tanda nopo ni bintang ni. Tahu saya tanda bintang ni. Kini kerjanya kalau jenengan gampang syukur. Kola Sahil bin Abdullah radhiyallahu anhu. Jadi Sahil bin Abdullah At-Tustari yang terkenal. Ma min nikmatin illa walhamdulillah afdalu minha. Ora ana nikmat kecuali alhamdulillah afdalu minha. Diku entuk nikmat terus muni alhamdulillah iku luar biasa. Wa nikmatu te nikmat allati kang ulhima biha. Utawa kang den paringi ilham sapa abet biha lan nikmat alhamdulillah. Ing mujine Allah afdalu minal ula. Terus ketika kowe ditakdir muni alhamdulillah iku luwih gedhe tinimbang nikmat sing wis ana. Jadi nikmat apa wae iku nek muni alhamdulillah selesai. Lah kowe ditetir muni alhamdulillah ku nikmat sing sak dhuwure nikmat alhamdulillah sing pertama. Li anna bi syukri yastawjibul mazid. Mergo kena syukur berarti berhantuk tambahan. Lah iki sing penting kula waca. Mulane iki pentinge akidah. Wa fi akhbari Daud alaihi salam. Nabi Daud nate matur pangeran Ilahi do pangeran ingsun ibnu Adam uti anak Adam laisa fihi sa'ratun illa wa tahtaha nikmatun wa fawqaha nikmatun. Gusti Ibnu Adam niku mboten gadah rambut sitok kecuali sak ngisore rambut ku ana nikmat, sak dhuure ana nikmat. Misale wong ayu kaya apa terus rambuté brodoli, walah susah ora karuan. Wong sing jaya lan ora rambuté brodol susah, kaya rugen keriting misale rambuté brodol nggih. Susah, ora profesor brodol men repot. Niku dawuhe Nabi Dawud. Nabi Dawud matur temeng iran Gusti, Bani Adam ora ana rambut sitok kecuali ana nikmat lan sak dhuure ana nikmat. Famin aina yukafiuka? Terus kapan sakit mukafaah teng jenengan gamane iso nyukuri kapan rambut mon ra iso nyukuri apa menen nikmate mripat nikmate kuping nikmate macam-macam fa Allah taala ilahi ya Daud inni util kasir wa ardo bil yasir aku iku pangeran nak ngekeki wakeh tapi wa ardo bil yasir aku dikeki sithik yo gelem lan jenengan ate kiai dadi ulama niru pangeran pangeran nak ngekeki akeh dikeki sithik gelem aku iki mau dadi kiai wae ngekeki ilmu nek sithik arbar dikeki agak sarap punya, kiai sarap itu diobat no, pangeran tu pangeran yang kiai agak untuk situ ya nabo, rido. Wa inna syukra dalika, ini kudu dilawan, ya nafsu kudu dilawan. Mulai dari Imam Ghazali ngutip Abu Sulaiman Ad-Daruni, Abu Sulaiman Ad-Daruni ku tabi'i, sing alim-alime tabi'i Abu Sulaiman Ad-Daruni, tabi'i tapi setengah sahabat. Kita ini kurip menangi Nabi tapi beda nanti cuman. Niku nak ono wong apal Quran kok serius iki seneng. Kok dene dia hadis ke sahabat
Inna Allaha Ta'ala yuhibbu kulla qari'in taliqin mithaqin. Aku sing apal tenan. Allah yo seneng wong apal Quran sing taliqin, sing wajah ceria mithaqin, sing akeh guyune. Nah ana wong apal Quran to wong alim sing sering mencurang, sering serius. Fala aktsara wa fil muslimin kum kutni fikir akeh. Mergo yamunnu 'alaika wa yamunnu 'alaika wa yamunnu 'alaika mimma 'allamaka. Senengane ngundhat-ngundhat apa sing diulangno. Iku wong sarap ya Rabb. Mergo dekne diparing apal Quran wis nikmat kok pangeran. Justru aku sing apal dekne mulang malah ngundhat-ngundhat sing diulang lho. Untuk nikmat kok malah ngulangi ibadah, apal Quran ibadah, ngundhat-ngundhat itu udah gelut iki sapa? Kan lucu kan misalnya kalau dikit 1 miliar terus ngekek ruhin 100 juta misalnya. Aku dikit 1 miliar aku nikmat. Iso sedekah kok? Nikmat. Terus dari aku udah tuh alasannya apa? Misalnya alasannya benuhin bales, tak kaya 1 juta, ben bales orang bilang, tak kere, war-war bales. Paham ya? Lah nak ruhin di duit 1 juta, pakai 1 juta, malah rasa seneng kok. Jadi intinya orang muda-tunda itu gak rasional, jarang. Orang muda-tunda itu buatan apa? Buatan rasional. Mergo wong tiga ini, mak, kok malah dadi orang muda-tunda. Ya munu alika wa ya munu alika maksudnya nikmati dihitung kuwi. Kan lucu ya manusa ya misale kados kula diparingi ngalim misale nikmat diparingi iso mulang nikmat. Terus dadekno dijanjeni Allah swarga. Wong sing mulang didongakno dijalukno sepuro langit bumi nganti iwak-iwakne segoro jalukno sepuro. Bareng-bareng mulang gara-gara ora ono salam templek kecewa. Iku langit yo kecewa mbek wong ngene sing sarap ngene iki. Terus fasilitas yang dijanjikan Allah kan gak boleh regani, mau terima harap-harap disalami. Dan uang kok edan nanti ngomong, kapan mari ini kan ngomong terus itu. Aneh. Mulai ini itu dilatih, dilawan nafsu. Mulai dari Abu Sulaiman seneng sing lucu, wah, soalnya ketemu uang lucu. Soalnya sing ceria kira, kulo tolikin bikhak. Ini sanat kulo, sangin bapak kulo, sangin guru-guru ini nganti dok Rasulullah. Terus, rian bapak itu guyon terus. Nanti badika putut itu guyon. Ya, karena kalau kita nyesal, jangan-jangan kita kecewa dengan kematian. Kalau aku kecewa dengan Allah, malam yardha bi qada'i fal yatub rabban wa siwai. Sampai ngono makom itu yang sing kaliber-kaliber. Tiap susah itu di pengiran. Sawangane kok gak rido. Akhirnya seneng lu ibadah. Kul bi fadlillah bi rahmati fa bi dzalika fal yafrahu. Nek ana wong apik tenan kudu seneng, mergo seneng nunjukno ridane Allah Subhanahu wa taala. Lah kecewa iku nunjukno protes. Nah, kecewa menuju no protes. Nani lah tuh tilu sotakotikum bilmani. Wa inna syukro dalika. Ini dawuhe pangeran. Ini penting tenang. Wa inna syukro dalika. Langsak temennya nyukuri mengkono-mengkono nikmat. Iku ngene wot gampang. Antak lama. Iku yang pengerti siro. Wa inna syukro dalika. Langsak temennya carane nyukuri mengkono-mengkono nikmat. Iku antak lama. Ing yang pengerti siro. Anna masa temne perkara bika kang ana ing sira iku min nikmatin sanging nikmat apa wae iku famini mongko sanging ingsun. Nabi Dawud iku raja. Bojone 90. Iku nak Nabi Dawud ngendikan Gusti, gamane bojo kula 99 ya wis raja macam-macam. Padahal nyukuri rambut sitok wae ra iso, terus kula nyukuri nikmat ini semua pinten. Jawabe Allah, aku ngekei akeh ridho mek sithik. Eling-eling ini sing dadi kiai, dadi guru, ngekei akeh ridho mek balesan sithik. Carane ki nyukuri aku gampang buat kowe roh nak nikmati sangko aku. Iki pentingnya akidah ya kowe cukup roh nak nikmati sangko aku. Wa inna syukra dzalika an ta'lama anna ma bika min nikmatin famini. Iki ngalemu ngrasa ngalemu diparingi Allah, kowe iso ngaji ngene iki ya paringane Allah. Kowe dhewe bojo ya paringane Allah, bojo ora mlayu paringane Allah. Cukup bojo ora mlayu tak cukupi. Mulai ben ramangan tapi kowe kapan dadi pangeran iso mangke mangan wong. Mbok kena mangan bojomu ya jatah bojomu. Dadi ning Allah Mahfud iki ditulis. Zainab iku misale entuk mangan korufin sedina 100.000. Sak wulane 300. Dadi ditulisane nang kono ngene iki. Zainab bojone Ruhin, duwe rezeki sak wulane 2 juta. Tak lewatno kawulaku burohku sing jenenge Ruhin. Artine kowe ngekeki bojo duwe, iku berarti rezekine bojomu ning kono ora ditulis. Ruhin dhe duwe rezekine dhekne, terus dhekne api an dikekno bojone.
Sebab itu bojone utang jasa mbek Rukin. Gak ngono tulisane iki diwalik. Tulisane gak ngono ning Allah Mahfud kan. Ora percaya inceng kono. Paham ya? Tulisane ora ngono. Tulisane ku bojomu duwe-duwe. Rezeki ku diliwatno Rukin. Dadi sing gowo duwe ku malah mok liwatan. Dua, paham ya? Wong fakir ya ono, wong fakir sing kok zakat tu tulisane ning Allah Mahfud yo. Fakir zaid, iku di duit ni wong suge-suge, digaung suge-suge. Terus wong Allah majib na wong suge, u ngekek na hae. Mena ana wong suge ratau zakat. Kok ana wong melarat, nyolong, kadar, nisok, jadi hae. Ini raktek, rakenek diketok tangan itu. Orang fakir faham, dia mergono syubhatul milki. Nopo ana syubhatul milki. Sama nak ngasih fakir. Di misalnya kulo suge, mesti wajib zakat ning Rukin. Terus Rukin nyorong beras kulo, sekadar hae ini penerima zakat. Iku ora kena diketok tangane. Mergo dekne di syubhatul milki pancen duwe gak milik seneng aku sing rung tak kek. No, tapi aja nyolong kene maksud e kira usah. Tapi ora kena diketok iku pasti ijma ulama fikih perkara ne. Njupuk gatai. Jadi tulisane nama Mahfud ora kok duwe wae basa, wae ruhin. Ana udah tunda tuh batal lo sedekah. Paham ya? Udah tunda tuh batal lo sedekah.